Hades. Dicepet ngono kuwi apa ora? Nganggo mic ora? Allah, kok nyuwun mic mboten. Sisi loro. Dadak ngolor-olor ini. Awal nyentrum untukmu maju meneh. Mboten nyentrum untu Pak, aman. Cek belum. Aman. Ayo maju meneh. Iki diambung met, diambung. Oh, men cangkemmu kesetrum. Eden. Wes. Ayo, salam sih met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah met. Awak dhewe tekan ndi? Heeh, nyong tekan ngendi? Lah iya. Lah iki. Ki acarane iki. Acarane napa? Kowe. Kae diwaca. Endi? Waca dhuwur ae. Oh. Nika ngaling-alingi modon-modon rambut biru. Modon. Nah, ayo modon kabeh. Memperingati hari jadi. Heeh. Heeh, Kedung Sari yang ke Kae 79 lah iya tahun. Bener ta iki? Bener ta? Bener Pak. Bener. Berikan tepuk tangan dulu. Tepuk tangan, lah iya. Luar biasa. Didongake muga-muga lancar rezekine sehat selalu. Desane tambah maju. Lah iya. Aja maju-maju kaya untuku aja. Jadi cukup masyarakatnya sing maju nggih. Aja ngomong. Pokoke tentrem ayem, gemari pahlawan jinawi, saling tolong menolong. Berarti nek ana tolong ngono. Kesilep kowe. Ada serigala di sini. Tolong. Tolong. Gedhe Dadi ngono kuwi. Awak dhewe ya ning kene ora dhewe, men. Ana penari-penarine, ana pawange. Enten pawang, pawang. Endi? Pawang udan, Pawang manuk. manuk matamu. Kaya tekan Lah kowe bawang. cok. Lah iya. Ngingu manuk. Iki ana Pak Dokter. Nggih, Pak Dokter. Tukang nyuntik bokong. Heeh. Bokongku suntik, Pak.
Wingi tak suntikke nggen Pak Dokter. Lah, piye? Lempung sebelah e. Ngene. Kowe wuduneng ya wuduneng ya kuwi. Lah iya, Nggih. dan ana bapake. Nggih, bapak. Sing pakai kopi koboy. Heeh. Iya toh? Iya. Sapa? Michael Jackson. Lah sapa? Lah sapa? Bose iya Nggih. penari apa? Ki asline penari ya. Sinten? Iki sinden penari asli. Lah kok iso? Penari. Penari apa? Ora joget kowe ora ora wingi. Lah piye ning Lah joget? joget nek ngene to. Heeh. Kedawan sikile dijite. Heeh, piye? Pelaku telung jatah ditletot. Oh. Lah iya. Lah sing sebelahe. Sebelahe tasih Heeh. macet. Aja Pak kula Iki- lodeng mau Iki- tahu susur. Pak hati-hati Pak tahu susure Pak. Kula celepet ning untu wau Pak. Lah kowe mergo untumu. Hah? Ora iso katil-katil ngono. Ayo settingane untune tadi Lah, ngono iya. kuwi. Iso apa, Des? Heeh. Iso apa? Apa? Kadil-kadil. Kadil-kadil. Apa kuwi? Isine lho. Jadi pas mangan toge, Tok tahu apa toge toge? tahu ana togene. Heeh, Lah, pas dipangan. aku mengo malah idir-idir ngene. Oh ngece apa piye iki jane idir-idir iki. Lah iya. Lah niki Lagi sebelahe. iki ya penyanyi. Hai. Kuwi nek dilagokke piye, Mas? Aduh seksinya. Ya, edang. Hani. Kok dadak ro kukur-kukur to? Hah? Kadaseng aku, Mbak. Ayo lah ya. Wis, pokoke Jeh. didongake wis. Luar biasa. Jajanane wis do teko mublok Pak ning kene to, Met. Heeh. Awak dhewe menghibur, Met. Ana Yo, request. request apa? Pokoke 50.000 aku leh duit. Duit apa? Aku nyanyi. Met. Kowe nyanyi? Aku nyanyi. Oke. Jadi kan awak dhewe bareng karo dokter Injare mau kan. Heeh. Kon nyanyi juga nanti. Oh, mau urung nyanyi blas ya? Blas aku urung Urung krungu. Ho ngene tok ora. Oh, lah bakso ya? Iya kok baksone wis teko. Kemepiar rasane. Sakene ngono kat wae. Kita tos dulu Anda. Ya monggo ya itu minum impus. Ya. Minum apa? Impus. Impus itu apa? Impus itu dok-doknya itu. Des, arep bakso apa ora? Ora. Alah Aku duwe loro. Bakso dhewe. Alaming loro iki oke, baksone enak jenenge bakso maju mapan. Hah? Heeh. Apa disikil? 5758. Oh, maju mapan. Maju Nek nggon mapan. dhewek ke uduk bakso men. Lah apa? Lato-lato. Sing maju. Dadi kendor apa piye? Ngono. Mae kowe aneh-aneh. Ayo, tak Yo. lagokke men. Nggih. Men wiyogone anu tak ralsik. Ah, Iki iya. kowe bagian njaluk duit. Sapa duit sapa? Lho, tenang nanti Lah wongmu. aku ora kenal kabeh, Ndes. Sik, wong lha kae, wong ning kono bakul bakpia. Oh, bakpia. Iya, ki lagune njaluke kasunyatan met. Oh iya. Nek kok sik met sak urunge nyanyi met. Lah napa Aku neh? tak resiki untu met. Lah kok iso? Ndak nyembur-nyembur. Mau ora nggo sanglet kosoki. Iya. Kowe ibuke nganti ngompol lho. Ora apa-apa, ki jenenge ra ngompol. Lah napa? Koproh-koproh. Yo, nggih sesarengan Andi. Yo, Ndi. Sik met. Aku membayangkan met. Membayangkan Aku untumu kuwi dhewe. Membayangkan. Aku uruh manuk ning kene ra duwe lara. Lah kok iso? Ora duwe apa-apa. Heeh. Panas hujan anteng wae. Heeh. Kae manuke. Heeh. Aku nek tak kon kerja gelem kowe. Apa? Upahe 10 juta sedina. Apa kowe? Makani patung kuda salaman nih. Alah, sedina tak naik 50.000 aja. Piro? 20. Aja ya. Piro? 200 lah. 200. Heeh. Napa? Tak kon dilatih amplop. Alah, tobiat. Ayo. Yo. Lagokke. Nggih. Ati durung lila. Matur suwun. Matur suwun. Udu to. Kowe GR temen iki. Ngertine sak nanyang langsung oleh. Kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa. Ayo, bebas. Bebasane kembang Asik. mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresna ra iso dilat paksa
Untune tempel ke hatiku percaya yen kowe mesti bisa nglalekne aku sumanding wong liya. Yuk, dari situ dulu, yuk. Sesarengan jatilane gendong asmara singa. Ayo goyang ada kasunyatan. Yo yo yo. Yo yo yo. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni napa kasunyatane desno kowe sumate wong iki laporan aku yen tinggal istri aku
wis to, Met. Ora jadi. Tidak boleh. Tidak boleh. Met, lebon apa, Met? Met. Aku wis nyanyi to, Met. Kowe 50.000, Met. Jaluk, Met. Ki jaluk kene. Ya, nah 50.000 duwe sapa? 50.000 ya duwe mari. Tak dongake muga-muga ya dadi siji. Laris dagangane tapi ya tambuh 50.000. Maaf, 20. Oh, diwaca. Oke, jagung dadap. Oh, itu deh. Iki request jagung prek. Hah? Perak. Iki nih, awak dhewe oleh jagung, Met. Dari jagung diwaca gantian. J. Ayo. Dapat jagung untuk jasuke ulu. Mbah, uluk-uluk. Oh, Uluk. kaya petek kalkun. Ayo, nek ngono tol kowe. J, matur suwun. Suwun muga-muga tambah jagunge, Tambah rezekine. Ayo iki ana apa jenenge Met? Keju. Tek keju. Keju ki apa? Keju ya keju. Oh, nek Keju. Jagung. jagung apa? Jagung ya jagung. Oh, Jadi keju karo jagung bersatu. Jadi nih. keju. Apa? Lah, apa? Jagung. Oh, jagung. Iki sing jenenge keju gong. Oh, nek ngano kesuwering turu. Kesuwen turu. Jigong. Ngiler. Ngiler kowe we. Kowe nek turu ning nggon aku yo ngiler kok. Ora apa-apa nggih. Iso dadi peta. Nggih pulau aku. Atur sembah nuwun. Ah. Alhamdulillah, Met. Yo. Iki jagunge teko, diluteh ana bakso, ana sosis, ana apa wae. Ngasih nyemprot ben nyemprot. Ya, Pokoknya laris kabeh. laris kabeh. Heeh. Iki sak lagu ya ora Abdul. Heeh, piye? Kowe joget neh, aku Heeh. tak karo dokter Inggar. Heeh. Lagune Lilo Mas. Lilo. Duet. Terus iki mangan. Lah kok desem kowe. Ngono. Kita Kok desem kowe kok. ya? lagune Lilo. Lilo. Iki request-e Adul. Oh iya. Adul arek menehi duit 30.000. Aldul ki sapa? Kakakne Adul ki Jerjat. ojo kae. Apa sapa? Dul, aja lali ya Dul. 35.000 lho. Aku moh ra sida. Ngono. Yo. Ibu mriki, Bu. Ibu jenengan niku. Jenengan niku nggih. Heeh, mriki. Niki Lin Mas ya. Heeh. Mang Bu. Pri keamanan, Bu. Demi Nggih. keamanan Demi keamanan. masuk. Nah, masuk. Yes. Iya lho Lin Mas teko. Yes. Ayo, siap, Bu. Ngampil sembritane kula, Bu. Cidro. Nah niki. Mboten diboto, aman. Madhep mriko, Bu. Cobi jenengan nyiapke niki, Bu, kalih kula. Nggih. Kula tak dadi iki ana apa Litmas. Lah napa? Awak dhewe baris berbaris. Heeh. Aja ngalah karo ibuke. Ayo. Piye iki? Mboten jopai napa-napa niku, Dok. Napa? Jagung. Awak dhewe dengan Litmas. Aje, timnas saniki enten sing putri bareng. Nah, ayo Nggih. saurunge awak dhewe nyanyi, Heeh. ibuke kon nyiapke dhewe. Oh iya. Oh, iki sidane apa? Ibu, sing saged napa Ibu? Oh Kon iya. nyiapke. Jarene kon nyiapke baris berbaris. Oh, baris berbaris. Pripun monggo Ibu? Siap. Piye iki siap, Burung? Siap, gerak. Weh. Siap gerak iki piye? Yo, lanjut. Menang-menang. Des. Baris berbaris kuwi ora semaur wae, meneng. Ngomong wae kok bakul jamu. Kuwi saka ngarep diwaske kuwi ngono wis. Wah, aku wis didisikke.
Ruwet, Mbak. Matur sembah nuwun, Mbak. Berikan tepuk tangan dulu, Boy awak dhewe ngene iki kabeh jek yo, Mat. Wis, bar ngene nyanyi, awak dhewe salto-salto men ibu-ibu nai rezeki awak dhewe. Aku gumun met bebeke saiki mabur-mabur kae. Oke. Ngono, Met. Ya. Tak ral sik ya. Ya. Ora nyono ora ngira kowe medhot Dek maju didoni rawo Dek talining asmara tresnaku kang tulus suci Rambut Joko malah mbablen jani. Alah iki nyanyi iki pedes ning jebule. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Sing jadet-jadet. Najan abot jroning ati nanging aku ra iso ngon jati ayo Riko sing nyanyi Penak men. Mau kanca-kanca. Bersama Mbak Safira Panjerino. Ketok seket. Mau 100 kae. Terima kasih. Ayo Mbak Safira. Waduh. Mbok yo sing Ambulan. asetnya itu loh. Eman-eman. Apa Des? Asete. Ponang salpiten Des. Suwek. Buri cian suwe nak buri. Yo alon yo Des yo. Iya cah.
Alhamdulillah. Ada apa, Des? Oh. Orang Des, medeni. ora medeni. Tuh, kasih tepuk tangannya dulu. Gatelen. Weh, Des. Lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dua, tiga, lima, enam. Hati-hati niku cen nguyak ngoten niku. anggere tegeki ngono kuwi. Artok kapakake to, Des. Mbok ya sadar untuk Tondes. Mbok. Dan inilah Anda. Ora. Piye toh? Dan yang menjadi pemenang Des, Desal gen gulu. Raja asuransi kok. Mantap. Kesuwen. Andes. Dengan sekuat tenaga. Awas burine. Inilah Andes.
Des. Senyum dulu Andes. Senyum dulu. Sampun. Yo cayo. Yo cayo. Yo, ukti mbut gawe yo cah. Andes. Mbok yo sing full senyum Andes. Gila nih. Iya, Cok.